Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-217 halaman kitab Tarjamah 754. Anwarun udina laha fil wusul wa anwarun udina laha fit tuhul. Anwarun ono kalane piro-piro nur udina kang den idini opolaha nur anwar fil wusul ing dalem wusul, fil wusul ing dalem tumeka. Artine tumeka ing dalem jabane ati. Wa anwarun lan ana kalane pira-pira nur udina kang den idine opolaha anwar fituhul ing dalem mlebu, tegese mlebu ing dalem telenge ati. Ai al anwaru tegese utawi piron nur alwaridatu kang tumeka alal kulubi ngatasi piro berarti min khazainil huyub saking piro-piro gudangi perkara kang samar. Baya utawi anwar iku ma'arifu piro-piro kemakrifatan. Wa asrarunan piro-piro rahasia ilahyatun kang bungso pangeran. Iku tangkosimu kabagi opo anwar ilakismeni maring rong bagian. Nomor siji anwarun, nomor siji anwarin piro-piro nur udina kang diirini opolaha maring anwar fil wusuli ing dalem tumeka ila dohiril kolbi maring jabane ati papet mongko bloko. Wa anwarin lan nomor luru piro-piro nur udina kang den idini opolaha anwar fituhuli ing dalem lebu ila somi mil kolbi maring telenge ati. Wasuwai da'ihi lan tegesi telenge ati. Bal anwaru mengko utawi piro penur awasilatu kang tumeka ila dohiril kopi maring jabane ati iki yusah itu ningali
opo al-kolbu ati maha ing dalam satane Anwar ningali-ningali nafsahu ing nafsune abdi warabbahu lan pangerane abdi wa dunyahu lan ningali ing dunyane abdi wa akhiratahu lan akhirati abdi fayakunu moko ono sapa abet tarotan ing dalam siji ambalan iku ma'a nafsihi ing dalam sartane nafsune abdi wa tarotan ing dalam siji ambalan ma'a rabbihi ing dalam sartane pangerane abdi wa tarotan ing dalam siji ambalan bi hubbi akhiratihi kelawan demen akhirate abdi wa tarotan ing dalam siji ambalan bi hubbi dunyahu iku tetep lawan demen dunyane abdi wal anwaru tawi piron nur ad-dakhilatu kang mlebu ila somimil qalbi maring telenge ati waswaita ilan tegese telengai ati ikulaya darura pertelo via ing dalam Anwar ila wujudullahi angin opo wujudi Allah azza wa jalla. Falidhalik mengkokono mengkono mengkono layar haru ila wujudullah layukibu ora demen sopo abad siwau ing sing sakliane Allah walayak budulan ora nyembah sopo abad ila iyahu angin ing Allah. Kala gawu sopo badul arifin setengah wong ahli makrifat billah ira kana tetkalane ana opal imanu iman iman iki ya nur iku fi dhahiril qalbi ing tetep ing dalem jabane ati kana mongko ana sapa labdu abet iku muhibban demen dil akhirati maring akhirati wa dunya lan dunyane wa kala ono sapa abet marotan endam siji ambalan iku ma'arobihi sartane pengerane abet wa marotan lan endam siji ambalan iku ma'an nafsihi sartane nafsune abet faidah takhala mokotot kalane wus melebu opo iman iman al imanu iman batina kopi ing dalem jerone ati abodo mongko sengit sapa kawula sengit dunyahu ing dunyane abdi wa jarola ningga sapa abdi hawahu ing kesenengane abdi intaha wusreren summa faroha alama taqaddama biqaulihi. Anwarun udina laha fil wusul wa anwarun udina laha fit tuhul. Ada beberapa nur ilahi hanya diizinkan oleh Allah untuk sampai ke hati dan ada beberapa nur ilahi
yang lain diizinkan oleh Allah untuk masuk ke dalam hati. Para bapak, nur niku cahaya. Nur niku cahaya. Biyen kula aturaken nur niku sing dimaksud ilmu. Enten nur niku sing dimaksud kemakrifatan. Enten nur niku sing dimaksud rahasia-rahasia ilahi. Nur niku macam-macam artine. Nur cahaya niku nek saged didelok nganggo mripat. Saged didelok nganggo mripat niku jenenge cahaya lahir. Mripat niku basor. Sing saged didelok nganggo mripat niku jenenge cahaya lahir. Seperti cahaya lampu, cahaya neon, ya. Cahaya-cahaya niki jenenge cahaya lahir yang berada di alam nasut. Alam nasut niku alam nyata. Kulo pengen saat niki teng masjid. Masjid niki manggone teng alam nasut, alam nyata. Enten padang-padang, padang-padange lampu listrik niki nggih teng alam nyata. Bapak, bapak enten padang niku teng alam gaib. Mulane teng mriki wau disebut khazainil ghuyub. Alam gaib, alam gaib. Khazainil ghuyub. Mau jenenge alam nasut utawa alam syahadah niku alam nyata. Kebalikannya alam gaib. Nek cahaya niku manggone teng alam gaib niki mboten saged dipirsani nganggo mripat. Didelok nganggo mata kepala mboten saged. Soale barangnya barang gaib. Ditingali nganggo mata kepala dengan peralatan mikroskop mboten saged nggih. Nganggo peralatan napa mawon mboten saged nek manggone teng alam gaib. Nah niki enten nur niku badhe mlebet tengene alam gaib yang ada di dalam tubuh kita. Tenjerone tubuh kita niku enten barang-barang sing gaib. Nomor siji jenenge kalbu. Nomor loro jenenge arruh. Nomor telu jenenge asyiri. Kalbu, arruh, asyir. Termasuk ugi akal. Akal niki mboten saged ditingali nganggo mripat.
Boten saged ditingali ngangge mata kepala walaupun dengan peralatan mikroskop. Niki boten saged ditingali. Para bapak, kapane jenenge kalbu ruh lajeng terus sil niki manggone ning jerone awak kita. Nggih, teng jerone jantung. Pusate niku teng jantung. Teng jerone jantung niku enten kalbu, enten ruh, enten sil. Kalbu niku nek mun urip, nek kelebunan nur, kalbu niku duwe indra. Indrane kalbu niku saged melihat alam jabarut. Saged ningali alam jabarut. Alam jabarut niku alam gaib di antara alam malakut dan alam nasut. Lajeng ruh niku menawi sampun kelebunan nur, indranya hidup, disebut basiratur ruh. Niku saged memandang dateng alam malakut. Ugi saged memandang dateng alam jabarut. Sil, sil jerune ati. Wosin disebut yeah, somi mil kolbi baswai da'ihi jerune ati tolong. Telenge ati iku diarani sir. Nah sir niki nek kelebonan nur nggih. Niki lajeng gadah basiroh, gadah peningal. Diarani basiratu siri. Basiratu siri niki jangkuan pandangane saged ningali alam jabarut, alam malakut, ugi alam lahut. Kapan pun berbicara tengene alam lahut, niki mangke di dalamnya akan mengerti asrar ilahiyah, rahasia-rahasia ilahi. Oh bapak, kula terangkan dumugi ngriku kesane mengke saged ngerti ma'arif iku apa, asrul ilahiyah ku apa. Tapi niku ilmu sing mboten ketok. Ilmu sagete ditingali harus nganggo mata batin. Harus nganggu mata batin. Terus bapak, tenjulune alam gaib niku enten nur, nur pepadang, pepadang. Nur teng alam gaib niki saged medal lajeng moro berdatangan teng jerone ati. Niki disebabkan dengan amal-amal yang soleh yang dilakukan secara ikhlas. Amal-amal yang soleh yang dilakukan secara ikhlas. Dados ini pengen dalu niki ngaji thalabul ilmi, niki jenenge amal soleh.
Ini dilakukan secara ikhlas niku metu nuri. Tapi nek mboten ikhlas oleh tekongku mempengin roh rame-rame tok wis tekong nggon ngomong wae. Ora bakal ngerti. Dirungokno sing temenan, jok ngomong wae. Iki soale dudu ilmune bocah TK. Iki ilmu sing bener-bener nggih dimengerti dibarengi mbek atine muni Allah, Allah. Sebab sing dibahas niku barang jero. Niki nek mboten nganggo rasa mboten saged. Para bapak jangan sebab ngaji niku mekara nemu rasa. Nggih. Sing biyen niku peteng dedet gak ngerti apa-apa sak badane ngaji enten pengertian. Niku jenenge nur. Nggih. Niku jenenge nur. Para ibu lan para bapak nek gak tau maca Quran atine ku nggih peteng. Kapane maca Quran secara ikhlas atiku rasane lega. Rasane kepenak. Niku jenenge nggih nur. Monggo to dirasakno. Mboten cukup dirungokno kuping tok dirasakno. Kupingan nek dereng sembahyang. Nggih. Mungkin sing ngaji niku dereng saat isak ngenten dereng salat. Niku teng jurune ati rasane gak penak mawon. Nggih sampai terus kundur rasane sik gak penak mawon. Nek dereng salat isak. Niku ukurane nek wong sing aktif lho. Nek panjen wong ngarang-ngarang salat ya enak gak salat. Wong sing pun aktif sembahyang niku nek dereng sembahyang rati rasane kaya weteng luwe dereng diwehi mangan. Nggih. Ya rasane mboten enak mawon. Sampai kundur nek dereng salat niku mboten enak mawon. Tapi nek badhe sembahyang napa malih damel jamaah senajan kalih bojone gambe anake terus wiridan selesai donga bandonga salat ba'diyah bisa salat witir bar iku rasane ra penak ning ati lega nggih niku jenenge nur nggih. Oh bapak, kita bayangkan nur kaya nure listrik niki angel. Wah niku teng rasa nggih. Nah, bro bapak, kabeh amalan-amalan sing soleh ingkang kula terangkan contone kaya ngaji. Nggih, contone kaya sembahyang, contone kaya poso. Niku kabeh niku duweni nur, duweni nur. Tapi syaratte nek amalan soleh niku bi ikhlasin niat. Nek niate ikhlas. Niku metu-metu cahayane. Lah cahaya niku manggone teng gaib min khazainil ghuyub niku lho gudang-gudang gaib. Lah nek gudang-gudange Pak Haji Nur. Gudang beras niku mboten gaib, samparane mon lawange dibuka ketok berase. Niku jenenge gudang lahir mboten gudang gaib. Niki gudang-gudange Allah, gudang gaib nggih. Nur cahaya. Nah, para bapak, nur cahaya niki niki lajeng badhe dateng api. Cahaya niku badhe dateng api. Maksudnya napa nek mlebu ning jerone ati, atine padhang, atine diarani kolbun nuraniyun.
hati nurani. Hati nurani niku ati sing mun kenek cahaya, mun kenek pepadang. Ora syukur muni hati nurani saya berbicara meletek. Untuk kang maksiat itu hati nurani. Nek wong kapan badhe nglakoni maksiat, nglakoni maksiat niku mesti metu petenge. Peteng. Dawuh Kanjeng Nabi kuwadah sing gambarkan maksiat niku ndadekno peteng, maksiat ndadekno peteng. Kanjeng Nabi maksiat leh cerita ndadekno, nyeritane Kanjeng Nabi maksiat ndadekno mblentong. Dadekno mblentong, dadekno mblentong, dadekno tayeng. Iki berarti kapan maksiat-maksiat iku dadi peteng. Kapane maksiat-maksiat bolak-balik maksiat dereng tobat niku banjur dadi peteng. Peteng iki peteng gaib niki mlebune jero ne ati, atine darane kolbun zulma niyun. Ati sing peteng. Wong tukang maksiat ora tobat, ngombe ora tobat, judi gak leren-leren, gunmane hati nurani saya berbicara. Kuwi dudu hati nurani tapi hati zulmani. Nah, para bapak nur iki terkadang nur niku namung sampai di luar hati. Terkadang nur niku sampai masuk di dalam telenge ati. Sing nopo kok enten sing namung dumugi jabane ati, kok enten sing saged mlebet ning jerone ati. Ini semuanya adalah tergantung kebersihan hati. Tergantung bersih hati. Nek hati niku bersih dari pengaruh-pengaruh duniawi, pengaruh-pengaruh kesenangan syahwati, pengaruh-pengaruh bareng sing sakliyane Gusti Allah, yo mboten purun lebet. Nur iku mboten purun lebet. Ibarate ning jero wis kebak. Ati wis kebak, kebak demen duit, kebak demen bondo, kebak demen bojo, kebak demen anak, kebak demen dagangan lan lain-lain. Namun kebak kali niki nur sing badhe mlebet niki mboten sida, soale panggonane wis penuh. Nggih. Dadi manggone ning jaba tok. Nggih. Nah, para bapak mulane wong thariqah, wong ahli tasawuf nggih. Niku ati niku dikengken dikir terus. Kekan dikir Allah, Allah, Allah. Buruk apa-apa dikekan eling Allah. Nggih badhe dahar. Nggih dikekan eling Allah. Mergo sing ape didahar ku kuwah beh gaweane Allah. Sego saka beras gaweane Allah. Nggih bumbun-bumbune nganggu uyah-uyah gaweane Allah. Banjur krawone nganggu klopo-klopo gaweane Allah. Nggih. Ajeng ngetomale bawang brambang yo gaweane Allah. Lombok yo gaweane Allah. Banjur jenenge kacang, jenenge kangkung, jenenge lembayung. Nggih. Gaweane Allah kabeh. Bayu digodhog dikrawu ambek klopo ku kabeh sing gawe Gusti Allah. Lha nek ngene iku terus arepe mangan kuwi linga ning ngene Gusti Allah. Senajan luwe kaya apa salah kesusu mosok sirek gak kok berbismillah.
Kamu ini kau berbismillah ini kono panjen lali oleh Gusti Allah lali. Mulane wong kapada pemanget lali bismillah. Wis iku didisi setan mbek diuyui ambek setan. Didisi ambek setan diuyui nggih. Kita mboten bismillah tapi nek bismillahirrahmanirrahim setan mencelat nggih. Dadi melu mangan iku mencelat. Peneling-eling para bapak, para ibu. Ya dawe Gusti Allah, dawe Kanjeng Nabi, setan ku diwini ganggu wong niku, diwini. Nggih, setan ku diwini mencampuri Bani Adam, siji mencampuri soal panganan, mencampuri urusane suami istri. Nggih. Kumpul suami istri ini kan yang buatan maca bismillah Allahumma janib, Allahumma janib nih oh. Ini ku setan ngebuat no disik nih oh. Ngebuat no disik wanan para bapak kok orang kerasa loh, saking ngalusin ini sampai kelebon ke disian wa setan wanain bakal usra kena diatur. Terus pun itu yai, biar anak keluariku gih, kalau madrasah agen, gitu kok, kok mboten purun terus ngalih sekolah ngeriko. Kalau pondokan gih mboten kerasan, mulih mawon. Padahal gih mboten kalau usah agen lo yai, kalau pondokan bareng, aku kandang ini aku denger. Masya Allah. Gitu pun ini madrasah, yo. Orang mempan sedengane sekolah umum koncone ngono-ngono iko dilebokne pondok yo gak kerasan ya dikongkon ngaji yo gak gelem nek wis ngene iki terus aku arep pengen takon tapi gak mentolo biyen sampean gawe ku bismillah kok gak ya niki urusane teng mriku urusane nek masyaallah. Nah, para bapak, kapan ibadah ibadahku secara ikhlas metu nuri atine kok bersih. Dek dalu sampean ngaji mboten nang Tulungagung. Jenenge salamati sodri. Salamati sodriku slamete ati, atine bersih. Bersih saka pengaruh-pengaruh duniawi. Bersih sapa sifat-sifat tercela, sifat gumedi, sifat rakus dunyo, sifat muring-muringan, nggih. Niki sifat sum'ah, sifat riya. Sum'ah niku ingin tenar, nggih. Lho kapan jerone atiku kotor dengan sifat-sifat niku, dadi nur sing badhe masuk niku mandek ning jabone ati. Ibarat hati ini ku digambarkan kaya omah enten empere nur niku namo mlebuteng empere tok nggih mlebuteng jerone maka jerone mun kebuk dengan sesuatu nggih. Nah wong bapak nggih kapan nur niku namung ning jaba tok jebodok tapi mun untung niku enten nur sing masuk niku mun untung nek nur niku jenenge mlebu ning jerone ati tapi mlebune ning jaba terus manggone teng pundi ae ora bapak manggone ning ndi nek ning jabane ati ku manggone ning ndi jenenge ning jaba. Oh bapak, niku manggune teng akal, akal. Nur, sing saking bareng sing gaib, soko gudang gaib, nur niku enten sing mlebune teng jerone akal, bayu disebut nurul akli.
Enten nur niku sing mlebu ning jerone roh. Ning jerone roh bayo disebut nurul ilmi. Nggih. Enten nur niku bapak bapak mlebu ning jerone siri terus jarane nurul haqi. Nurul haqi. Para bapak lan para ibu, nurul haqi niki kangge ngerteni keyakinan-keyakinan ingkang dipun hasilaken sarana nganggo bukti-bukti. Nganggo bukti-bukti, nganggo dalil-dalil. Ini nurul akli, nurul akli cahayane akal. Lu akal itu manggone neng di, wong akal itu empere ati, empere ati. Jadi akal itu selalu membantu neng gune ati, selalu gandeng. Akal yu neng juru, mbuh neng di, gone wong beralam gaib. Kalau itu dipandang dari sisi pikiran. Pikiran, pikiran ku enten telu, cici pikiran hayal, jenenge mufakiroh khoyaliyah. Kumagune neng batuk. Pikiran hayal, mufakiroh khoyaliyah. Niki nggih mboten kula terangaken mengke sing tujuane iki mboten kenek. Tujuane iki mboten mboten napa tercakup penjelasan. Eta mufakirah malih jenenge mufakirah wahmiyah. Niku nggih mulai sak bun-bundan sampai tengahe sirah. Oh bapak, nek mufakir wahmiyah niku kenceng, kanggo terus panas, biasane rambute brondol buta. Biasane wongku disebut profesor. Nggih, wongku kapan dadi profesor rambute brondol, tapi wong rambut brondol gak mesti profesor. Kakek mangan pohong, brodol. Riki teng riki, saya pikir hayal teng riki, aduk riki. Asin mufakirah akliyah pikiran akal, niku teng kitok, teng duri kitok, niki mufakirah akliyah pikiran-pikiran akal. Pikiran akal itu berpikir sesuatu yang gaib. Sesuatu yang tidak bisa diindra. Dan pikiran waham mikiri sesuatu yang bisa dilihat. Kayak mikiri pedah motor sampean ya apa carane cik bensinnya ngirit. Mikiri mobil jenengan ya apa supaya payune banter mesine gak panas. Mikiri ngoten-ngoten niku ya apa gawe kapal terbang jet nggih. Anggo pesawat ulak-alik niku sing mikiri mboten akal, mboten. Nggih. Niku pikiran wahmiyah, pikiran waham. Nek akal ku sing dipikiri hukum. Mikiri tentang sifate Allah, mikiri tentang kekuasaane Allah, mikiri tentang niku akal. Nek hayal niku siji malih mikiri barang-barang sing nembe mawon dilihat dengan panca indera. Nih bocah nom-nom niku
nggih, lungguh ning pinggir embong, nggih. Mbok lungguh madhep kulon. Terus ana wong numpak sepeda motor gonceng arek wedok. Wangin pas banter roke nyingkap. Oh niku terus delok mripat iki, terus mlebu kamar mulai angen-angen. Oh apa iku? Mikiri kembali, masya Allah, alus eh, putih eh. Ya apa ngene kok digrayahi ya apa yo. Lho, sing mikir ngene iku jenenge pikiran khayal rek, ngerti yo. Ku jenenge pikiran khayal. Jenenge mufakirah khayaliyah. Nek akal niku sing dipikir nggih bape Allah, mikir bape sifat-sifate Allah. Mikiri bab ilmu dan liyane. Bapak bapak nek nur niki mboten saged mlebu jerone ati, nur niku mencolok teng akal niki wae. Nggih. Iki sampun lumayan, nggih, lumayan dicoloki nur akal niki. Nggih. Lajeng saged mempunyai satu kepercayaan. Sing kepercayaan niki dihasilkan dari dalil. Sapa dalil? Percaya bisa mau kuasa percaya dalil. Lha wujude alam iki, niku akal. Alam semesta iki iki gaweane Gusti Allah kabeh. Gusti Allah yang Maha Tunggal. Kowe ngarani iso Maha Tunggal ku piye? Wis to delok. Kuwabe sak donya iki ora ana barang sing kembar ka ono. Maksud derane anak kembar delok ora padha pas. Enten padha pas. Tenen. Godhonge pelem ku delok satu sama lain ora iso padha pas. Musa medjid sama ini kuah itu irungi garis yang podo belas meripati garis yang podo pipi ini garis yang podo belas gak podo itu jenenge seje seje siji siji nudune bahwa Allah Maha Tunggal. Loh ini sing mikir ke akalnya ini mikir akal. Kalau bapak bae jenengan seimut kula ndamel conto biyen. Nggih, jenengan badhe madosi kula. Biasane kula nek teng griya niku sepeda motore teng griya, mobile teng griya. Lajeng sandale ketok ning bancik. Nggih. Mboten enten, yai mboten enten, sampeyan muni enten. Lho. Kenapa jan ku gadah pengertian kula enten? Sebab iki buktine. Lho mboten. Buktine sandale teng omah. Bedah motore teng omah, mobile teng omah. Dari bukti-bukti niki jenengan gadah satu pengertosan, gadah keyakinan nek kula teng omah. Ya badan dimeripat dari ningali dereng ngikuping ya urung krungu swara kula dereng tapi gadah keyakinan panjenengan nek kula teng griya sebab saking bukti niki. Nah kalau bapak semanten ugi niki wau banjur nomor kali darani nurul ilmi. Nurul ilmi, nure keyakinan. Niki sampun masuk teng jerone ati. Nggih, masuk jerone ati niki nur darani nurul ilmi. Nurul ilmi.
kapane nurul ilmi niki sampun masuk ning jerone ati. Para bapak, kula sampean kabeh niki tidak merasa ada dengan adanya Allah. Mboten merasa enten. Kok mboten nate krasa ngoten to ya iya durung kelebonan. Ket nurul ilmi niki masuk nggih. Para bapak, kula jenengan niki tidak merasa wujud di dalam wujudnya Allah. Jadi sing niki mewujudi Allah, awake dhewe ku gak krasa wujud. Ora krasa wujud. Awake dhewe lho, awake dhewe, nggih. Mboten krasa wujud. Enten napa? Kula pengen niki sing wujudno Allah sembarange sing maringi Allah. Dadi hakikate sing wujud iku Allah. Nggih. Bapak nek mun semanten niki, mun kula njenengan mun mboten kepengin nggih dateng masalah dunya ora kepengin, gandulan duit ya ora kepengin. Apa njenengan ku tasik gandulan duit. Soale napa nek duwe-duwe kok kadah ngoten ayem dina niku. Nek gak duwe-duwe bingung. Nggih mboten? Iku jenenge cek gandulan duit. Nah, niki dereng sampe niki kelebonan nur, jare nurul ilmi ku dereng kelebon. Nawi kita sik gandulan kalih makhluk niki berarti dereng gandulan tengene Gusti Allah, maka berarti makhluk niku isih ketok. Mulane wau nggih didawaken wis mlebu ning jurune telenge ati niku sing enten namung Allah. Nggih. Sing disenengi namung Allah. Senengi namung Allah, sing disenengi namung akhirat. Nah, para bapak sak turuse nek mlebu ning jerone sir. Mlebu jerone sir niki telenge ati enten dua tingkatan niki. Para bapak nggih, mun boten ningali liyane Allah niku ana. Nek sing wau niko orang ngerti nek awake ana. Nek mlebu jerone sir niki swidak kalbi, telenge ati niku rumangsa nek liyane Allah ora ana. Sing ana mung Allah tok. Sing ana mung Allah tok. Kapan niki mun urip basirae sir niki urip, sing ditingali niku barang-barang sing teng alam lahud. Alam lahud niku sesuatu yang sehubungan dengan ilahi. Nggih. Sesuatu berhubungan dengan ilahi teng kitab sampeyan disebut asrar ilahiyah. Asrar ku rahasia. Rahasia-rahasia ilahi. Rahasia ilahi niki mboten enten sing pirsa. Sinten man mboten enten sing pirsa. Dene upamane pirsa niku sebab diparingi ambek Gusti Allah nggih nur niku wau. Para bapak nggih. Waline Allah Subhanahu wa taala niki krono sir niki pun kelebunan nur, sehingga basiratus sirinya hidup. Nek pun ngerti niki leluasa delok barang gaib niki leluasa. Kula critani nggih para bapak. Kiai kula pengen sedaya Mbah Yai Jandil niku
opo-opo sing dilakoni ambek wong ning omah niku yai niku pirsa nggih pirsa sing dilakoni teng omah niku pirsa teng jerone ati mawon niku pirsa wonate dikengke ngetraken seorang kontraktor jambae niku pikantuk tender melengseng kali Berantas melengseng kali Berantas dapat tender niku padahal kanggo laporan sudah jadi kurang satu bulan durung saged nggarap belas mulai kali ini banjir terus udan terus oh bapak ngengken kulo ngeterakan piyambak suwan yai tareng suwan yai lungguh kulo sisih kiwone tiang niku sisih tengene yai nggih nembe suwanku yai mun dawuh anu yai Jamal saniki kontraktor-kontraktor niku padha nangis ngopate yo gak matur apa-apa lho ngopo yai padha nangis la iya mborong plengsengan kali Berantas wis waya laporan sampai saiki rung iso nggarap lho ya jare to boyo ra matur gak apa. Mboten niku. Enten tiyang dijak suwan kalian kiai saking sepanjang. Nggih. Niku didhawuhi kalih yai, weteng muko alkohol tok. Leren yo le ngombe leren. Disudo saka sithik. Padahal aku bingi buatan perso kok ya perso apa malih masalah niku masa jurnati kentek ni mau perso enten rincang kulo rincang genteng madrasah sak kelas sering liwat bareng saringe dadi Rohis Suriah NU Jawa Tengah. Ku para bapak teng omah niku ngipi. Ngipi rumangsane petuk tiang jubah ijo ambune wangi. Sampai tekan enjing niku kamar niku sik mambu wangi. Sampai istri ini orang melu ngipi ini ku gak mampu wangi ya mbak bingung gitu seriki manggi kulo anu kang nopo ngeteniku Rasulullah ini kulo jawab lah jangan salaman boten nek salaman kan mampu wangi tangane ngipi kanjeng Nabi ku rek tangane mambu wangi ya kabeh temenan mungkin dudu nah para bapak akhire ngajak ayo ning ngene Pak Yaiku teng pundi teng Tulungagung terus numpak picak bareng teng picak piambe duduna ali-ali melah terima niki lho Kang kula gadah niki lho melah terima niki tinggalane bapak kula niku dinyang kali tiang niku kali doso juta kali doso juta waktu niku haji niku tasih 600.000 haji ini ku sik 600.000 kalau bapak
Lajeng piyambak iku dawuhe ben kok 600.000 to kula mastani 6 juta. 6 juta. Dadi hajiku sik 6 juta. Berarti wong eling kula niku upama kangge haji niku cukup wong 10. Wong nggih bener nggih, bener 600.000. Waktu niku. Yang baik ini ku berarti pengen haji sak keluarga wong 10 kali didamel gawe pondok sing separuh. Di 10 juta niku biyen niku cukup kanggo haji wong 10. Sing 10 juta berarti didamel pondok. Nggih. Berarti waktu niku sik 600.000 haji. Terus mungkin ditakokno Pak Yai pisan kula ngoten. Tapi nek takon mboten usah nganggo ucapan lisan dengan batin mawon. Napa kok ngoten? Kersane marem kula ngoten. Dene ditakon diucapno lisan nek kena dipikir Pak jawabane. Nek jurune ati kan mboten kena dipikir. Dumugi Rama Yai Jalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yai Tengriki, kula Tengriki, rencang kula Tengriki. Putus langsung Pak Yai ku dawuh. Anu Yai Jamal, bab ambun-ambun niku kula belajar wis cilik. Ambun-ambun. Dadi tiyang mambu wangi niku mboten mesti Kanjeng Nabi. Wali-wali wong soleh-soleh ku ambune wangi. Kula badhe nampa tamu niku kok mung ngerti ya tamu kula wong ngomong napa ku ngerti saking ambune mawon. Badhe niku sik badhe badhe ten tamu kok ambune kok wangi anduk iki wong hakikat iki. Ambune kok wangi tapi sengir. Niku wong syariat. Itu mambu, mambu wangi mboten mesti niku Nabi. Mboten mesti. Anu, waji, mboten. Kula damel haikal ngoten iki lho jimat. Niki kula tulisi dhewe. Kula lempit-lempit terus kula bungkus kali. Napa kulit kula jahit. Kula sukani niki kangge napa benang. Benang banyak ditalek no tangan nopo talek no gulu niku udah disabdi niku wawis haji ini tapi jimatku selajan warang ojo didol gak barokah jawabannya ali-ali gak wajib sama pek pun usah dituku wajib jimatnya membutuhnya didol pun sama damel ini. Tentara senyekel Kartosuwiryo niku kok sukane ngeten iki. Janom-nom gak ngerti Kartosuwiryo ku sapa gak ngerti, sing tuwek-tuwekne ku ngerti. Nah, niki para bapak hal-hal yang rahasia apa ning jerone ati. Ya jenenge Basiratus Sirin niki mun urip mun mboten enten barang sing mboten dingerteni. Kalau bapak kedadian-kedadian teng omah teng griya niku pirsa yai. Nopo-nopo sing dadi terjadi niku nggih pirsa. Niki termasuk asrar ilahiyah, rahasia-rahasia ketuhanan. Sesuatu yang akan terjadi niku mboten enten sing mau kejaba Gusti Allah. Lah dinenten tiyang kok diparingi sumarep niki sebabe basiroe niku diparingi urip ambek Gusti Allah. Nggih. Ini sering terjadi. Terjadi masalah kula momon mun kuatah. Sing disebut Yai Jalil badhe terjadi.
Nalika taun 70 gangsal niku kula tasih teng omah lor niku omah kula nembe mawon kula ngene nembe setahun griya ler niku. Niku yaiku rawuh teng griya kula. Nggih. Katok dawuh Yai Jamal pondok jengan niku wageng latare ombo. Dawuh ngoten. Lha kok kan bingung. Wonten tanah ler iku mendhesekan. Mendhesekan nggih omah kula mae Pak Tot mae sinten Jabar iku pun mepet-mepet. Lha kok pondok budi latare ombo ku tanah ndi meneh? Nggih kula mau matur pangestune Yai namung ngoten tok. Para bapak tersahile putri-putrine putrane dideleh teng riki Yai. Termasuk saniki Pak Solahuddin niku. Pak Jujung ajeng ning nikmah. Nah, terus nalika tahun 90 kula saged tumbas tanah niki. Nggih. Tumbas tanah niki. Ajeng kula kengken terus damel pondok. Damel pondok Yai. Pondok cilik. Pondok cilik. Dawe dhisik pondok gedhe latare ombo kok pondok cilik. Tibane santrine mentil-mentil. Suwe santri Mukhibin ku rebutan cilok. Kapane suwe ku sing bakso, sing cilok, sing apa pancen cah cilik. Iki beda beda pondok cilik. Masya Allah. Tahun 95 rawuh niki dalu-dalu. Mobile salap ngriku. Terus Yai pinarak teng emper ken kula niku. Dan Yai dawuh. Yai Jamal, nggih pondok niki sing kula kandakno tahun 75 biyen. Oh, kula bapak. 75 sampai 95 berarti 20 tahun akan terjadi. Yai Bon Perso. Lalu kula badhe kecelakaan teng Lumajang niku Yai Ki Bon Perso. Ning kula disarai mboten paham. Ini jenenge Basyirah. Basyirah tu siri sudah hidup. Niki jangkuane teng alam lahut. Alam lahut nanti sesuatu yang sehubungan dengan masalah ketuhanan, rahasia-rahasia ilahi, termasuknya tadi takdir, termasuk nopo rahasia ne takdir Gusti Allah. Nah, kalau bapak nek niki wau sing jenenge nur mendirine Gusti Allah masuk ke suwaida al-qalbi niku kejadiane. Nggih. Sifat-sifate kados niku. Mulane niku wau diterangkan teng kitab njenengan niku. Nur sing dirine namung tumeka teng jabane ati. Niku ati tasih ningali awake dhewe yo ningali Gusti Allah. Ningali awake dhewe, ningali Gusti Allah. Terkadang delok dunyane, kadang delok akhirate. Kadang demen bi awake, kadang demen bi Gusti Allah. Terkadang demen dunyane, terkadang demen akhirate. Niku nek mlebu ning jabane. Kira-kira jenengan nggih ngeten apa mboten kira-kira? Apa sih demen dunyane tok? Napa menenten demen akhirate? Napa isik demen awake tok? Napa mung demen kalih pangerane?
Ini suatu saat Yai. Ini pinuju kula demen kali Gusti Allah nggih pas adzan kula dicepet budal Yai. Ini pas kula demen ke nafsu kula nggih ngoten kula mboten budal. Ngoten. Ini pinuju kula demen kali Gusti Allah nggih kula nggih jamaah mboten nanti ketinggalan jamaah. Pinuju demen kali nafsu kula nggih mboten budal. Niki para bapak, nek nur niku namung mlebu ning jabane ati. Namung mlebu sik teng akal mawon. Nggih, niki saged kita rasaken kok. Suatu saat Yai kula niku ngetokaken dhuwit kanggo sedekah kanggo napa kok demen kula niku. Kuwi kadang-kadang kula nek enten umpung mubeng kok gerweget-geten lho Yai. Mbok rasa dubengi umplung apa ong. Ada kok ngoten nggih niku. Tapi terkadang kok duwemen alhamdulillah kon umplung moro iki jalaran lek iso sedekah. Dan nggih ngoten. Bal bapak niki nek mboten dirasakno nggih mboten paham. Nek dirasakno paham. Mung kita rasano, kadang-kadang kita jamaah niku rak duwemen. Rasane ketinggalan jamaah niku iman. Kadang-kadang wabut kudu wegah mawon. Nah, niki kono napa nur nggih, dari amal-amal yang kita amalkan setiap hari niki badhe mlebu jerene ati niki mboten saged. Nggih, namung dumugi jabane ati. Tapi kapan munsak terbobot neng jerune ati teng telenge ati jenenge teng sirne kuwau. Masya Allah, mun sing disenengi mung Allah tok. Sing disenengi mung akhirat tok. Dunya wis ora demen. Dunya merebutan demen. Geting kalih dunya, geting kalih syahwati dunya niku geting. Hawa nafsu teng dunya niku pun geting nggih. Geting. Iki pun bapak nek panjen nur niku sampun mlebet teng jero. Nah, kula bapak mengki sak badan iki hikam niku nerangaken kene apa nur arepe mlebu jero ati kok gak bisa ku apa. Nggih. Iki mengki pertanyaane teng riku. Nggih, apa arpe mlebu jero ati kok gak bisa kok mung tekan jabane tok. Iku mengke hikmah sak badane niki. Nggih mekaten nggih mulane kula pengen dalam rangka supados nurku saged mlebu jerone ati, maka ati niki kudu bersih. Nggih. Ati niku kudu bersih. Kanten nur niku barang sing bersih. Tidak mau masuk kecuali barang yang bersih. Bersih sapa sifat-sifat tercela, nggih. Bersih sapa keinginan-keinginan duniawi. Para bapak, kula nek matur keinginan duniawi kadang kula sik kuwatir, mon, kuwatir jangan salah paham. Salah paham, oh nek ngono gak oleh nyambut gawe yo. Gak oleh duit, golek duit. Mampuke dipidatoni Pak Ye Habib Ahmad Mutohar. Imam sandiri ku suweneng nek pengikuti ku mboten nganggur. Pengikuti padha nyambut gawe. Lah napa mboten demen donya? Lah memang mbuh diterangno ngono kok diterangno. Nggih. Wong golek dhuwit ku ora mesti demen dhuwit. Lah napa? Ya demen akhirat. Golek duwe kok demenake kudus pundi? Kono kok sampean kabeh ra kewajiban ngingoni bojo, nggih mboten? Nek ngingoni bojo niate ibadah di akhirat. Kewajiban ngopeni anak. Berarti ngingoni anak ikhlas wa taala niku jenenge iki golek akhirat. Nek sampe kewajiban ngopeni anak bojo kok mboten wehi, mboten pengen wehi. Wah, iku yen neraka temenan. Nggih. Meninggal kewajiban.
Haji kula jenengan niki badhe ibadah nggih butuhno donya, butuhno duit. Dadi nek golek duit, golek rezeki kados ngoten niate napa? Kanggo sangune ibadah. Lho niki nyambut gawe ku ibadah. Asal aja demen omongi dicital sabiasan asadiku kuaya raya, tapi pikirannya tidak terpengaruh dengan kekayaan, artinya terpengaruh dengan Allah, dengan Allah. Jadi ngetekne duit kanggo sedekah niku nggih enteng. Nek terpengaruh kali dunia nggih ngoten, nek pengaruh diumplung didelat biru apa apa gula sing biru ning biru. Wah, bapak iki sing sik terpengaruh ngene. Dadi nyambut gawe niku nggih jenenge ibadah, asalkan diniati kanggo sangune ibadah. Siyen ku aturaken jenengan amal di atas bumi yang paling utama adalah tiga. Satu, tolabul ilmi. Dua, al jihad fi sabilillah. Ketiga, tolabul hak halal. Kikule ilmu, loro berjuang bila agamane Allah, sing nomor telu kule halal. Kadang mugi-mugi kita dipunparingi tambahan pengertosan ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Lamu'afatih min al-fitani Rabbi fa'amana bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa min al-fitani Rabbi fa'amana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim afatin minal fitani Rabbi fa'amana bi barakatihim Fadina al-husna bi hurmatihim ma'amikna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.